ngaturaken sugeng dalu, Bapak. Ah, geng dalu nduk, Cayu. Nggih, Gus Pundi pawartosipun? Sehat-sehat. Namaku pun sapa, Nak? Kula Lintang Fatmaruari, Lintang Kairo. Lintang Kairo. Kok biyen diparingi tenger Lintang Kairo iki karo Pak E piye ceritane? Sampeyan ngerti napa mboten? Ngertos. Piye, piye? Lintang niku bintang, Pak. Ah, pepasrene wanci bengi kenek nggih. Tepo tulodo uga kena paneng ngeraning mongso kolo kena gicunto ya terus Kairo niku nala khairun kebaikan. Wah, tak pikir lahir iki ning Kairo kok. Kok tebe sangat loh. Dadi Brajali ya ning Kediri. Kebaikan. Terus nggih niku lintang Kairo. Oh kuwi. Kok terus seneng nyinden iki dasare apa? Apa pengen sok dirabi dalang? Mboten. Mboten. Nggih, mboten apa-apa lek nggih. Hah? Sok tak oleh anakku ya. Sinten, Pak? Adit bagus bocahe. Lilis sekedanan apa. Kelas pinten sampe nika, Pak? SMP kelas 1. Oh, SMP kelas tunggal. Kula SMP kelas 3. Ora apa-apa, sok kala mangsa tuwa sing wedok iki ya ora apa-apa. Nggih. Ngadekan nak Cahayu nak. Nggih. Saderengipun menika ngaturaken ulujeng dalu kagem panjenengan sedaya ingkang sami rawuh ing dalu menika, Bapak, Ibu, lan sedayanipun. Nggih, dalu menika sawan dhateng dalemipun Bapak sinten, Pak? Dalem? Bapak sinten wau Balai Desa? Kepala desanipun. Kepala desa nggih. Bapak Eko Suroso. Bapak Eko Suroso, nggih. Heeh. Eko ki siji, su ki luwih, rasa ki enak. Enak. Heeh. Oh, alah. Dadi satu-satunya rasa sing paling enak. Oh, ngoten. Heeh. Nggih, mugi-mugi panjenengan niku Bapak Suroso kathah rezekinipun. Amin. Sehat walafiat, panjang umur, lan barokah sedayanipun. Amin. Nggih. Mugi kagem warga masyarakat pundi menika sempuh. Nggih, mugi-mugi tansah guyub rukun sedayanipun. Tambah solid barokah sedayanipun, lancar rezekinipun, sehat walafiat. Amin, nggih. Niki tembangi apa, Nak? Napa? Lembangi apa? Niki jarang wonten pamundutan nggih, Bapak. Urung sik iki urung buka pamundutan. Nge. Aku percaya sampean mesak jroning belajar nyindian mesti anak sing mbok senengi tembang sing paling istimewa. Iki mesti duwe pekareman. Gadah. Aku yo duwe, aku iki yo tembang pekareman iki yo duwe. Pekareman iku napa to, Pak? Kesenengan. Oh. Lek seneng aku iki tembang sing paling seneng Bro Kelly. Bro Kelly. Das pundi ta niku? Ana wong muni Bruk Kelly kok guyu. Aja gagas yumu. Pantaman ya. Kula nyuwun Gerejakan Banyuwangi. Oh, Gerejakan Banyuwangi nganggo bawa cahya. Nggih. Heeh. Wadus neng kali kok enek Bruk Kelly. Bruk Kelly. Tak rayok. Bruk Kelly niku napa mboten sing sayur brokoli niku to, Pak? Ngdu. Oh, pinten? Engko tak WA kok ngomah ya. Ya. Iki kok rada abot to. Coba sijine, sijine mikrofone. Suarane. Suarane. Cara wiletan cengkok ki sing ngajari sapa, Nak? Kula otodidak, Bapak, lewat YouTube. Lewat YouTube. Nggih. Terus cengkok sinden sing sampean senengi sapa?
Ibu Sukesi Rahayu. Kula ngefans banget kali ya, panjenengan ibu. Syukur, syukur. Cahkili sergep dasar sing ngajari ya tinggen dadi lan apike. Aku ya percaya anak-anakane Mas. Anak-anak Mas Bowo ya ngene iki lek dhe cengkok ya apik-apik. Sinden nggih. Ya sinden. Oh alah. Belambiangan.
Yeah.